Nuwun sewu kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Mangke riyen. Panjenengan ngendika sinuwun menika klentu, kula sanes Nalindra Ngastina. Lho, sinten? Kula Patih Ngastina, Patih Sengkuni. Sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya. Wah, ladal. Panjenengan sinten? Kula wingking saking negeri Terbelosuket. Istri mestani dhateng kula Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Nggih. Lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina? Lah, cariyosipun mekaten. Kula menika lembetipun tampi dados siswanipun Begawan Durna. Nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakatahe ngaji Jaya Kawijayan. Tinatah mendat Jinromenter Trumbak Bengkung Sinuduk Putung badhe kaparingaken dhateng kula. Ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima, Suwung. Ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina. Kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina. Lah kok tinemune sakmenika malah mboten wonten mriki. Begawan Durna menika nuwun sewu. Saged pinanggih panjenengan menapa mboten menika dereng kantenan. Lho, sebabipun? Sebabipun dinten sakmenika Begawan Durna dipun bondo dening anak-anak Pandhawa. Mangriyen. Guru kula dipun bondo dening anak-anak Pandhawa menika lepatipun guru kula mapan wonten ing pundi? Begawan Durna nyagai mejahi para Pandhawa nanging kadenangan dening anak-anak Pandhawa wekasan sakmangke dados pesakitan dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Mangke riyen Pandhawa kok ajeng dipateni kali Begawan Durna menika lepatipun menapa? Mboten lepat, mboten klentu merga Pandhawa nika mungsuhe Kurawa. Kurawa kali Begawan Durna menika menapanipun? Kurawa menika siswanipun Begawan Durna. Guru kok ngewangi siswane mateni marang mungsuhe sak pepadane menika cara pundi? Kula mboten ngerti. Wah, kleru leh ku ndaftarke. Wah, lha brosure Paguron Sukalima. Fakultas Jaya Kawijayan. Lan sak pitulungipun mila kula lajeng dados siswanipun Begawan Durna. Ning tremune jebul Durna menika nuwun sewu, watake angkara budine candala. Wah, untung rung sida ketemu. Nek wis ketemu karo piyaine Begawan Durna aku wis entuk ngelmu Jaya Kawijayan, mesti ora ana nyatane merga guruku pakartine sak isoring dramaan mateni karo Pandhawa mongko Pandhawa ora luput. Menika pakarti mboten sae. Nggih, monggo anggenipun badhe menggalih monggo. Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Karo ngantemi Begawan Durna. Ayo sambata kowe. Arep kowe gurune wong tuaku, arep kowe gurune Kurawa, ning nek pakartimu sak ngisoring delamaan ngene iki kowe arep ngopo? Kowe tak jotosi nganti sak matimu. Durna nangis. Nangis ya men iku dirasake. Pakartine dhewe ya dirasak-rasake dhewe. Malah Antasena ngenten iki. Ayo, jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsane kon tekan jejegane raine. Ngoten niku. Lho. Niku sing ngomong sinten? Sing ngomong Antasena. Panjenengan mireng piyambak Krungu dhewe, yakin sumpah. Kula mboten ngapusi. Nutuki Durna karo ayo omongno muridmu sing pirang-pirang. Aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbelosuket jenenge Lokayanti. Diapure kaya ngapa? Kon tekan kene kon ngewangi karo kowe. Wah, jejegane sirahe Lokayanti. Muni ngoten iku. Wah, perkara dudu perkara Durna, ning perkara lar jejeki rupane Lokayanti. Piye? Pinter ta aku. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Lho, kuwi keahlian kowe. Aku nek ora ngono ki uripku godhang. Wis ora usah dadak kowe mikir sing werna-werna. Golek Atramos. Nggih. Isen ana jarang sing panas aku tak sangu kopi karo kloso, nggelar kloso, ngunjuk kopi karo ndelok wong gelut. Nggih, ngestakaken dawuh. Tontonan asik lho ngger kuwi. Ayo mangkat. Monggo kula dherekaken.
Gok? Lagi mangan mie ayam Ratu Gustine Juragane ngundang. Tagak bilong gendacap. Wonten dawuh, Gok, Nun. Aku ra sida suwita karo Durna. Lah pripun? Durna iki wong jahat. Durna iki wong elek. Durna iki pendhita sing angkara murka sebabe dina iki Durna kecekel anak-anak Pandhawa, Gok. Wo, Lung. Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Alhamdulillah. Ya syukur ya ngundha wae pakarti kok ya. Lah iya, lah sebabe Durna dikongkon mateni Pandhawa. Ning ora iso malah kecekel anak-anak Pandhawa. Lah kok sampean kok gedabikan niku pripun? Enten apa? Ajeng tindak pundi lan kersane pripun kok ngawe toga kok buantere ora jamak. Gok, aku arep golek Antasena. Lho. La. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandhake karo aku, Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nutuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandhakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalendra Terbel suket tak jejekane sirahe. Ngono kuwi kok. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangke riyen. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngastina Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah. Piye Lung? Kasih tahu. Ya. Nuwun sewu nggih sinuwun. Sengkuni niku nuwun sewu. Nek carane wong ngarani lambene niku kaya jeplakan tikus. Ngoten. Landhep Tur niyang. Sapa sing kejeplak Cangkeme Sengkuni mesti infeksi. Dadi jalaran Patine nek wis mati Sengkuni seneng. Nika niku rajaning wong licik, rajane wong akalukile elek. Pikirane niku saben dina mengedu karo sak pepadane ngaurip niku Sengkuni. Arep tuwa ning menungsa ratatanan niku. Sengkuni nika. Nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula saniki rasa gagas perkara Antasena lengunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten sah digagas. Niku mung didu karo Patih Sengkuni. Nek sampeyan gagas upama ketemu karo Antasena, sampeyan ora bakal iso mateni Antasena. Lho, sebabe niku satriya ampuhe kegila-gila. Niku titah ndugal kuwarisan kinayoman dening para dewa katresnane para Jawata. Niku Antasena. Sampeyan maju golek Antasena ketemu Antasena, perang kalih Antasena. Tak itungi ngangge jam kula sing anyar niki. Kula detiki. 30 detik sampean ora sirna margalayu berarti sampean wong pengpengan. Ngilani karo aku, mboten ngilani saestu. Kula wis ngetutke raja kaya sampean niku akeh banget. Mati kabeh. Mungsu Antasena, liya-liyane ya mati kabeh. Mungsu Gatotkaca ya mati. Mungsu Antarja, rajane ya mati. Mungsu Sencaki, rajane ya mati. Lah niki sampeyan ajeng metuki Antasena. Niki sampeyan klebu raja sing 3445. Bakale tekaning pati. Kula ndaratur kula mboten sanggup omongane Sengkuni awi wangsul terus teng omah ngaso dahar dang goreng kalih ngunjuk wedang woh niku malah temanja nyetel uler kambang. Niku nek ndaratur kula ngoten mawon. Gok nun. Lung ning aku wis kebacut mangkel. Wah, ayo siki lho. Angel dielekke. Angel, ya wis ben nengke wae. Wis ora apa-apa engko golek juragan liya meneh. Lho, kok golek juragan liya ki ngapa? Sampeyan mengke ngayel musuh Antasena, mati pun, yakin sumpah mati. Mboten golek guyon iki saestu. Mergo Antasena niku nuwun sewu. Nuwun sewu lho niki piyayi sing embane kaya ora iso dipidak wewayangane. ampuhe Tenanan.
Anak Werkudara sing nomer keri dhewe. Nomer pira? 3. Ibune jenenge Urangayu. Antasena iki. Antasena niku. Antasena niku. Monggo jarine teng mriku anak-anak Pandhawa nutuki Begawan Durna. Berarti kakangne ana kabeh. Kakangne Antasena sapa? Kakangne Antasena niku sing barep dhewe jenenge Antarja. Niku ya mesti ana, niku ya ampuh. Mbahne dewane ula. Lho, wah, mbahne Antarja ki dewane ula, dewane ula. Sampeyan musuh Antarja kalah, lapor mbahne dawuh ula sak donya ngeroyok sampeyan. Ora taya. Apa ora kowe? Sampeyan lenggan, Parani ula. sampeyan maem, Parani ula. sampeyan bubuk. Parani ula. Wis ana nding ya? Urung. Oh, urung ya berarti parani ula. Monggo ulane werna-werna tur Wernane dhewe-dhewe. Bisane ya dhewe-dhewe. dah Grama, lare, angon, demung, macan, demung pelok. ora ana. Anu demung kebo, Bandotan macan. Sing gawat dhewe niku ula sendok. Wah, niku gawat tenan niku. Asli kula ragala niku kei sego goreng ya entek. Kei bakmi ya entek. Wah, saya nek ana jodone ula para. Wah. Lek ngiris cepet banget. wong ula kok padake sendok lho. Nya to gak. Senengane ora. Sing nomor 2 jenenge Gatotkaca niku ampu-ampuhe menungsa. merga niku Dudu menungsa ning robot. lho. Robot. Pancen diblebet kulit Menungsa ning jeroane wesi kabeh babaran kayiwangan. tau tati dijedi teng kawah Candramawa. Candra Dimuka. Heeh, Candra Dimuka Kabeh awake diganti wesi, sirahe diganti wesi, mripate diganti Surya Kanca, untune Gotri. Oh, lengene linggis, drijine gunting, wetenge drim, bokonge ceret, uyuhe wedang kopi. Ya wong lho. aku ya terus-terusan kaya. Kene iki le ngarang angel e. Niku tenan. Mboten ngapusi niku asli sumpah. Oh, tenan. Monggo sing dincer Sirah, Gatotkaca wis mabur nganggo caping Caping Basunanda Basunanda. kalih kotang. Karo kacang kotang lho. Heeh. Jenenge sapa? Ayo dibaleni. Yo, Ndak ora kompak. ora kompak ora. Nganggo caping Basunanda kotang Prastiwi. Aku ora ngerti jenenge lho, Gok. kotang Antrakusuma. Antrakusuma. Kotang Antrakusuma. telumpah. Madu kacerma. Cerma plentung. Cerma pemilu. Niku di nek wis matek aji Narakantaka, wah, epek-epeke murup kaya geni nika. Sampeyan candak sirahe cek diremet krep ngono prul modar. Modar tenan. Cekel sirahe cek diremetek pletek. Niki ilat niku melek. Mata niku metu. Matane sapa? Matamu kuwi. Wong cangkeme ora. Aku ya mung jenahke kok ya. Wah. Ning aku wis kebacut lara atiku. Nggih, nek pun kebacut lara atine nggih gek menyang. Pethoke Antasena, kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngapa? Nggo gotong sampean niku. Nek men digotong ya abot kok ya, mengke kula goleke tuli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Duapure ora. Ngembe karo aku. Goleki ya, Kok. Nggih, monggo mawon. Ning kula isih elek-elek lho. Ora peduli. Arep jejeki mestakane Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang.
ditantang karo Antasena. Monggo mawon kula dhereke sinuwun. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang kok nun eneng wong iki ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tanpa kedhep lho wah dhuwur sirahe duwe uci-uci piye lho tutuwi wae sampean wau goleki sinten goleki Antasena lah niki piyayine pun teng ngarep sampean lho iki Antasena kok nggih wah edan wah dedeg piadeke sembodo sapa kowe lho ora basa wong sampean ora basa kok kono kon basa sampean ora basa kono ya ora basa kok ya ngono kuwi kari tata kramane kok sapa iki Nalindra ing Trebala Suket Prabu Lokayanti lho kok nggawa tikus wirok semono gedene lho niku mboten tikus wirok den wong lho we iki rak togok kae to nggih bilung ndi siap bos rene hati-hati lho mati aku kok nun sewu kula mboten napa-napa kok rene yo rene nggih nek mboten dinapa-napake to ora rene yo bismillah ngopo ya engko nek mates ngono modar tenan aku tangane gedene semono-mono ya nggoro kok urung dereng nemeng trimo 76 nyo satria kok sasane 76 matur nuwun nggih iya sapa iki anu juragan kula oh ngopo goleki sampean arep apa duh kok jengajar sampean apa pripun lho lah salahku apa wong sabrang niku ora salah ora kleru anggere ana masalah terus bres pun pateni mawon ndak kesuwen iku anggepe ora anu mboten sing kleru aku malah kon mateni ora bilung ki menungso ora tatanan kita tak gaji per bulan ning kok blas ora ngajeni karo aku wong kleru le omong kaya kayane iki mboten wonten sampean e Antasena piye ngono ya ngono ning aja ngono niki maksude pripun lho tegese ngajar Begawan Durna ning aja ngrasani karo aku ora usah nantang karo aku ora apik to kok dadak nyebut jenenge Lokayanti kowe ngandhake kowe mala Begawan Durna terus kowe ngomong karo Begawan Durna ayo kandhakno muridku sing jeneng Lokayanti jejekane raine kowe iki jane iki wong ngerti tata krama ora tepung urung arep jejeki raine Prabu Lokayanti oh ya wis tak akoni wae takoni arep apa kowe Lokayanti siswane Durna iya kae Durna cukur gundul tak ajar karo kakangku kowe murid to aku murid malah kene nek njaluk tak ajar sisan lah rak tenan to kok nun tegese bener pancen Antasena iki nyumbari karo aku nggih pun riku yolong yo ya mulai ngegrab yo gak yo acah padake cah tipis ya gak ha iya ora ngenteni ratu gustine awake dhewe kae iki cetha mati rasa dinteni iki adek golek angkutan pulang golek juragan liyane lho iya ya wis yo yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu parat kongas adigang adigong adiguna gembelo siramu gleleng pacamu aku ora iso ngalahke Antasena bumi langit